Duduk ya. Mebur. Goro-goro kan kudune. Goro-goro. Nggih. Napa? Sama siapa? Derek sekali sinten. Fotomu ki sapa to? Ayo mo. Danto. Ngapa? Oh, bar wisuda ayo diduduke sarjanane. Piye iki rasane Pak Mas Dalang? Manut. Ndang to, mau gendang. Oh, njaluk diserampat. Ayo malah gabang ini Tan. Cepat ah. Cepat. Mboten purun nih Mas Dalang. Mboten purun. Dikat we, potong bar iki. Nggih, kayaknya sama Mbak Sinden satu lagi aja. Oke, tidak apa-apa. Mbak Iu. Mbak Iu. Ayo podang kuning. Ayo Mbak Iu. Oh, pojok dhewe wis. Ayo. Ayo Mbak Iu. Bapak Ibu tasik semangat. Tasik. Ya sing bater, tasik semangat. Tasik. Ngantuk mboten? Mboten. Bebek. Lah yo nek ngantuk yo bebek. Lah yo bener aku yo ming guyu kok yo kleru. Kok ayo bubuk yo gare bubuk. Yo, apa iki? Podang kuning langsung. Lah jame piye? Jame lho meneng wae ora obah, ora polah. Bawa napa mboten? Bawa. Bawa napa mboten? Bawa. Sing semangat to, Pak. Oh iya kok yo ngantuk kok kon semangat iki yo. Iya oke. Dipawani. Yo, thank you. Iya Pak. Nadyan wujud temong peksi Itu ya suarane. Mbak Iu. Jane Kowe rada ora ben cerak bojomu. Ngopo lho cerak-cerak. Wis bendina cerak. Aku arep ngomong nang emoh ah. Piye-piye arep ngomong? Aku arep ngomong nang emoh. Piye. Ngomong. Serah itu. Lali wisan. Aku ya ora ngerti apa-apa kok.
Apa iki? Ngopo? Mau muni apa ngopo nyerak-nyerak ngono to? Heeh. Wong seneng omah. Ayo wis kura-kuru nyerak wis tememplek nek urusan nganti. Ben tak tegel kesisan ben-ben iki. Ora tok masake jangan nombok nggawa saka omah. Bisa kok. Weh. Iso. Hah? Kan beda karo janganku. Beda nek karo jangane bae ka. Heeh. Beda nek. Biasa wae. Heeh. Janganku kan tempene rada. Nah. Heeh. Brungut-brungute beda. Heeh. Teksture iki beda teksture. Heeh. Dijelaske lho Mbak Ika, iki adik-adik wiyagane masih polos. Ah, polos apa? Wah, semuanya iki. Iki kok ora doyan tempe iki. Doyane apa? Gembus. Doyane gembus. Lah ya padha wae to. Beda. Wes ya. Wis ki arepne ndi kok wis yo. Pokok tancep kayon. Kok ndruk wis yo. Lak ngantuk. Ngantuk apa? Aha. Ayo. Hah? Ora kok. Ares yo Bene Mbak Ika kadal hutan jan. bar dimpus yo ora sadar-sadar. Ayo. Halos manis toremra hati Golek isi podang janar ibu bungae bareng. Bareng. Ayo berusaha. Iya. Ayo. Biji. Loro. Ra iso nek wedok-wedok. Kowe iki ngapa lho, Teh? Iki bongos. Ora emosine ra padha. Tak genahke kowe ngapa wedok-wedok ngapa? Emosine ra padha ngono lho. Ya dipadake makane. Iya. Kowe meneng to, Riz? Ayo. Nyanding bisa dadi tombo enak toh? Enak. Bareng. Nah. Tepuk tangan lho, Pak. Nah, Apa Sukses. artinya tepuk tangan tanpa saweran? wah iya bener. Matur Oke, matur sembah nuwun. Wah, wis entek gong wis request-requestane. Heeh. Iki omong karo sebone. Kae kalau disawang-sawang ki. Tak kira iki wis cukup lah. Nggone gegojekan. Wis ayo sebo kae Ndarayu Wara Sembadra. Karo Wara Sri Kandi wis parang nyaket ning Satrian Tanjung Anom. Wis ayo gek nyaket yo. Ayo gong gek nyaket. Ayo. Reng gek nyaket. Ayo berangkat. Ngin angin mangitit milit.
alon tata lenggahira pisan marata tameng tasih misuda andana raras duh jimat sesembahan kula Kanjeng Ibu rawuh paduka ingkang putra keparenga ngaturaken sumangga pangabekti Ibu putraku nggih wong bagus ngaturake pangabekti banget ndak tampa dadekke tego kayuwananipun Ibu nggih pangestuku wae tampan ana kira Abimanyu nuwun kapundi ndadosaken jimat paripe Ibu Woro Sri Kandi kula ngaturaken sumangga pangabekti iya nggih wis ndak tampa karya bombong ing penggalih pangestunipun Ibu wae tumantu amarang sira ya nggih Abimanyu. Nun inggih kapundi ndadosaken daya kasentosan kula Ibu. Blagagag uga sadulita mal. Dorayu Wara Sembadra lan Dorayu Wara Sri Kandi. Kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti. Ya Kakang Semar wis ndak tampa. Nanging tiba padha-padha Kakang Sumaryo wis ndak tampa tiba padha-padha Ndarayu kekalipun kula pun gareng ngaturaken sungkem pangabekti kula nggih ngaturaken sungkem Ndarayu sungkem kula Ndarayu sungkem kula punakawan gareng Petruk Bagong wis tak tampa kanthi seneng. Gareng Petruk Bagong tak tampa. Kanjeng Ibu, lajeng keparenga cumadung dawuh. Wonten pigatos ing karsa ingkang kados pundi? Kepareng rawuh wonten kasatriyan Tanjung Anom. Menapa badhe paring duka Ibu? Iya ya nggih. Rawuhipun Ibu kejaba mung kapang marang putraku. Yaktinipun Ibu iki bubar wae nyumpen nang peke marang sira Abimanyu. Gawang-gawang katon Abimanyu leledang ana satengahing bangawan nanging kedadak kasempya ing alun kegulungan satemah gendang kaprajan nang Angka Wijaya. Bareng pun Ibu wungsare nganti gragapan rasaku. Tumulipun Ibu nganti marang ibumu ya diajeng urus Sri Kandi iki. Praptana Tanjung Anom. Kuwi tuwi kawidadaning putraku Abimanyu nggih. Ibu. Paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon. Lan tansah pinaringan kabagas warasan. Yo nggih yo syukur yen mangkono. Nang jejereng Ibu nyumpena mesti wae mulang-mulang nggih Kakang Semar reh ning panjenengan kuwi disepuhke monggo sing dadi pangimpenku iki mau pralampi topo Kakang Semar. Ndarayu kula kinten niki kok leres niki sasmita kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban. Mila niki mangke kedah ingkang sami praitna lan surtite ati-ati Ndara. Miat langening kalanggiwan aglar pantamuncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasoran bacaring purnaming kakuhono dasare mangsa katiga dadak sakura praptane Dyan Arjuna kakarya Kagating kalih.
Satwara Sang Harjuna Esmunya kang kamanungsan sawarnya gendreh manis mboten nginten jebul pangeran bapakne kulup rawuh ning Tanjung Anom. Ya ibune kulup diajeng Sembadra pun kakang Kang Prapta. Bakti kula kundha pangeran. Ya Sri Kandi wis ndak tampa. Duh Kanjeng Rama sungkem pabekti kula kunjuk. Abimanyu kula wonten dawuh. Sira ngaturake pangabekti wis ndak tampa malah kepuruh. Pun Rama bakal paring bebungah. Duh Kanjeng Rama sanget ndadosaken kagiyating manah lelabetan menapa dene kula badhe dipun paringi pebebingah. Iya. Kabeh merga saka lekasmu, pakartimu kang wis ngorek-orek. Nyiprati lerah letuh mara gage rada maju mrene Abimanyu. Kowe wis wani gawe wirang. Kowe wis wani gawe eleke wong atuhamu. Merga pakartimu sing wis ngorek-orek marang bapakmu ya Arjuna. Mula pun Rama bakal paring bebungah iki tampan ana Abimanyu. Wah, jan weh. Wah, iki opo to iki? Wah. Agung. Petroke mbok ora nang kono nutupi. Oh ya ding lali aku. Kene wae wis. Duh, Iwang Agung. Iki kepiye kok Abimanyu malah dijempalani batu. Mangen Arjuna kok mentolo nika. Niku wau pripun? Lah kok ngerti-ngerti Ndara Abimanyu diantem. Aja do meneng wae ayo do ditututi.
Kanjeng Rama. Dosa lan lepat kula menapa ngertos-ngertos kula dipun jempalan. Rama, menawi ingkang putra saestu nandhang kalepatan, nadyan kapejawana kula mboten selak. Nanging dosa lan lepat kula menapa Rama Abimanyu. Dosamu ndok kempit, tok indit. Rumangsaku Arjuna ora nate memelang anak supaya colong jupuk. Nang jebul ala gedhoamu we Abimanyu. Wani tumindak culika, wani dusta jamus kali masada. Aduh Rama, kula malah mboten mangertos ingkang dipun kajengaken kowe rasah kakehan selak, rasah kakehan ngumbi. Pancen kowe anak murang tata wis ngorek-orek raine wong tuwa. Bebasan ilang-ilangan ndok siji. Adile mung tak ajarnya tanpa nono Abimanyu. Tobat. Panjenengan menika dos pundi? Tanpa toho kula sira karo anak sagelme dhewe. Tanpa cetha perkarane tobat. Sri Kandi, kowe aja melu-melu perkara iki. Mboten melu-melu pripun? Abimanyu nika nggih anak kula bocah ora dosa. Ora ngerti dosane apa ngerti-ngerti diajar. Kula sing mboten trima. Nek kowe ora trima malah tak katutke dosamu. Apa dikira Sri Kandi wedi garwa kaya ngono udah kepelan wis sambat to. Sri Kandi, kowe aja ngribeti. Yen kowe tetep ngribeti tak lepasi jemparing mati dening Arjuna. Tobat. Wah! Wah, jan iki kepiye? Wah, wis jan wis wah. Malah ora karu-karuan Ndara Arjuna tegel ngajar Ndara Abimanyu nganti kutah ludurun. Wah, Ndara Ayu Sri Kandi maju rekane arep ngewangi. Wong yo jenenge wong wedok yo tenanangan kok yo. Arep ngewangi tawani pusaka dilepasi jemaring culut.
Kuntal adoh mbuh tibane Ndara Sembadra. Ndara Sembadra niku putrane mang jak sumingkir tebih Ndara Sembadra. Soro karo bapakmu nganti kaya mangkono ibu. Kula inggih mboten mangertos menapa lepat kula. Iya pun ibu percaya, Ger. Wis ayo, Ger, alung sumingkir wae, Ger. Monggo ibu. Sampun ngantos nuruti dhateng kabrananing kalih Dimas Abimanyu menika boten lepat. Abimanyu cetha luput. Wis gawe wirange wong tuwa boten. Supados gamblang kula aturi nenggo Dimas Antasena Gatotkaca. Kowe aja melu-melu. Kowe rasah melu-melu perkara iki, malah tak katutke dosa.
meh rahina cupang wang haruna kadinetraning anggorapuh sabdaning kukila kanikara saketer kini tunganingku sing bini kanca Papa toking ayam hono Lahing Widara Yaksa rumangsa ayem tentrem nggonku madeg Brahmana ning pertapan Widara Payung kene. Iyi, Remban. Namung keparenga nyuwun prisa lajeng menawa ingkang badhe dipun gayuh Sang Maha iku. Ya mesti wae kanugrahan wahyu ingkang bakal tumedhak ing Madyapada ingkang dayane bisa mbabar katentreman. Oh, inggih. Yen mekaten kula tetep nderek paduka, Remban. Iya. Jeneng sira mesti wae tansah ndak kanthi ya mung sumene sawetara merga seka pandugaku Widara Payung bakal ana tamu Widara Yaksa. Perwara reh manguswa yo ngambrang katikaronan ning kas wase aneng marga laku Risangkanta wastrat podo long laluhang ulati kedadak praptanipun Sang Dyah Ayu Hara Sembadra ingkang andhing kang putra pun Dyanangka Wijaya. Iki siapa ya?
Cantik rumangsaku iki. Mangke riyin ingkang rawuh menika satunggiling wanita kaliyan nem-neman bagus. Sinten nggih Paduka Raden Ayu? Perempuan indang marang aku Wara Sembadra lan iki anakku Abimanyu. Oh mekaten. Lah wonten menapa kok rawuh wonten pertapan mriki? Perempuan ya merga saka cangkilinge bapakne bocah iki nganti anakku Abimanyu ora luput dijempalani kaya mangkene. Mula aku trimo mlayu malah iki kepasan uga dene aku ketemu sawijining pendhita kaya Paduka Premban iki. Lilakno aku nunut ngeop-ngeop ana kene ora ketang mung sedih lho ya Premban. Aduh Sang Dewi, mboten ngateges kula badhe duwa nanging kalenggan menika kula badhe kisah sawetawis. Kula badhe minggasan wonten ing kayangan. Amargi menika para brahmana dipun timbali kalian dewa ing kayangan supados anekseni anggenipun para dewa badhe paring pidana dhateng titah ingkang kalepatan dhateng dewa. Lan titah menika badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra-Dimuka. Dene lepatipun titah menika krana ngertos dawah wonten ing kayangan lajeng dipun anggep ngrisak pemangkunan lan pepasrene kayangan. Teko mesake temen titah kuwi. Banjur titah kuwi mau sapa? Inggih. Titah menika wonten kalih ingkang nalika semanten dipun jemparing kalian Raden Janaka lajeng kendang kapracendang ngantos dumugi ing pak kayangan. Dene titah menika ingkang setnami Dewi Wara Srikandi. Dene ingkang kakung nami Raden Gatotkaca menika Sang Dewi. Dewi Sembadra dupi midhanget sabdane sawiku. Bila titah ingkang badhe kacemuaken wonten ing kawah Candra-Dimuka menika Dewi Wara Srikandi miwah putra Raden Gatotkaca satemah saya murup kamurkane kaya ana daya pangaribawa nempuh anggane Sang Dewi. Sarirane saya mekar jlek dadi buta gedhe slanawan. Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Perempuan, aku iki putra yaksa bareng Premban iki mau dawuh yen to Srikandi lan Gatotkaca bakal kacemplungake ana kawah. Adalah aku sing ora trima. Abimanyu nuntun dawuh Kanjeng Ibu. Kowe sawetara mapan ana kene aku tak munggah ning kayangan. Dewa-dewa ora gelem nglungke Srikandi Gatotkaca kayangan tak gawe sungsang bala-bali.
Ah, oh. Ah. Ah. Bujlek please larat padha jek-jekan. Dewa-dewa donasar tumindai Sri Kandi Gatotkaca ora luput teko arep dicemplungke ana kawah. Korisela matangkep iki tak dobrake, tak jebole kayangan tak obrak-abrik kaning atiku. Wah! Awo Surabaya. Ayo, dewane kon tekan kene. Kakang Naruto, kayangan kok geger Surabsari sami lumajar mengsah palang mumbuk bentus wonten menapa Kakang? Kencang Maruda yang Pak Papong kali cudi apa sing gawe. Menika wonten pangamuk ing buta di guru. Yaksa sinten Kakang? Lah mangke ra nggih dugi mriki. Iki. Wah. Iki. Grendang, grendung, plak. Oh, adalah iki sing tak goleki. Bathara Guru. Iya Yaksa, kita iku sapa? Oh, aku iki buta ngabur kanginan. Dene jenengku Badra Yaksa. Badra Yaksa Dasar kepara nyata. ngamuk unggung ning kayangan. Apa karep kita merga dewa tumindak sing ora sak mestine. Nyatane wae Sri Kandi karo Gatotkaca tiba ning kayangan nanging malah mbok luputke. Monggo nggone tiba kuwi ora disengaja yo. Kowe ora gelem balekke Sri Kandi karo Gatotkaca. Kayangan tak usah asik guntur geni guntur angin tampanana Badrayaksa. Warake gatel mian. Guntur gede guntur angin tampanana Badrayaksa.
memarai gatel tak karep. Ayo Bathara Guru daya kemantenmu Ratu Mama. Kakang Narada buta menika teko ampuh. Lagi ampuh mawon. Lah Di Guru niku nggih aneh kok titah ora luput karo dicemplung ning kawah. Lah niku senadyan wujude buta ning ngajeke bebener, mula ya diayomi kalih Gusti. Eling lho dieling. Adi Guru kudu eling Adi Guru. Allah niku mboten badhe tumama ing becik. Inggih Kakang. Ulun nedha dateng Kalepatan Ulun yen ngaten Kakang Narada. Sri Kandi kalian Gatotkaca supados dipun luari bebandanipun dipun suwanaken mriki. Lah kuwi sing tak jaluk. Lah ngaten niku lho, nggih ngestaken dawuh Adi Guru. Sri Kandi lan Gatotkaca kita sakloron ulun luari lan mboya sida ulun Pidanapati. Malah ulun ingkang minto aksama. Barobat matur sembah nuwun ulun. Matur sembah nuwun ulun. Badrayaksa. Sri Kandi lan Gatotkaca kanthi bali mudhun madyapada. Ya ngaturke panuwun ulun. Raden Ayu sampun kundur malih wonten pertapan. Iya Penemban, kabeh yang merga saka dawuh pangandikanmu. Aku wis kasembadan ngluwari Sri Kandi lan Gatotkaca. Nggih. Syukur yen ngaten syukur. Naturaken kenging panuwun Penemban. Kula inggih nderek suwita lan nderek ngayum wonten mriki nggih Penemban. Nggih, mesti kemawon kula tampi ndara.
menika Raden Arjuna ingkang rawuh. Ana pendhita wis ngerti marang aku. Sinten ingkang boten tepang kalian dika Kyai Kanjana Priya. Lan pangaken kula menika Begawan Widara Dewa. Begawan Widara Dewa. Inggih. Lah iki karo aku loro kok ana kene. Inggih. Sameneika sami mapan wonten mriki. Sembadra Sri Kandi. Ayo kundur ning Madukara. Moh. Enggak mau ah. Bapakne saiki wis dadi wong kejem. Wong tegel lan aku wis kerasan mapan ana kene. Moh bali nang Madukara. Bet. Kula nggih wonten mriki mawon. Monggo kajeng panganan nek ajeng rabi mulai monggo. Pun. Monggo nek ajeng rabi mulai mboten napa-napa. Wong lanang kok senengane kaderte sampun. Bet kula tak wonten mriki mawon. Napa kalih kula mawon Raden Ayu? Hus, pegah musuh-musuhku buta. Mana main? Begawan Widara Dewa Nglawanten jawuh Raden. Ketok banget nek kowe milik karo garwaku. Ah, mboten. Mboten kula niku pun tuwa pun mboten kiyat. Mboten. Niku saking kekajenganipun piyambak keng garwa. Ora kowe bakal tetep tak anggap dadi pepalang. Mung kudu tak untapke nyawamu. Pripun? Kowe tetep bakal dadi pepalang. Mung kudu tak untapke nyawamu. Widara yaksa aja meneng wae. Ah! Manami nama lura nama nempi nama wah, ah, oh, ah, oh. Waduh, waduh mati ya, wah, Lah kok jebul badare buta dadi Dimas Setyaki nggih. Nggih Kang Mas. Kula nderekaken pendhita kula wau. Lah pendhitane sing dadi Candre Setyaki. Mestine pendhitane nggih sinten malih Kukuh Prabu.
Lah kok banjur mbebendeti dateng nyembah. Lah nyembah dateng kula niku pripun? Koko Prabu boten nginten jebul paduka Madeg Brahmana. Wonten lepatipun ingkang Yai nyuwun pangapunten Koko Prabu Ndwarawati. Wisnu kuwi paniktise binelah dadi loro. Kresna lan Arjuna. Nanging merga saka petengmu nganti ora bisa ngerti yen Kresna mendhita lan meneh